Cuy, selamat datang kembali. Iki lagi gawe konten wingi ra gawe konten mergane wingi lagi gering. Iki kontennya lagi neken aji lagi nganu pesenan banner ya. Pesenan banner to. Nah, dadi iki banner tinggo ayam goreng, ayam bakar. Dadi monggo mampir nang lesan sederhana ngene Pak Yoyo. Nah, ngene Pak Yoyo neken aji cuy. Nah, iki pikir aku ambik lu. Iya. Aja lali mampir nang lesan sederhana wetane balai desa ngendi Taman Martani. Nah, gua nongono buka mulai sore nganti bengi cuy. Terus nek udan ya sedia mantel. Ora. Ra sedia mantel gak mau temen ta? Anak mau piro? Abang karo Ipan. Adam. Wis enggak apa-apa sabang. Harus tok. Oh, iki karo ngirim dokter doke turah. Mas Adam, iki gak mulai. Sama saya lupa. Oke cuy, iki mumpung nang kenaji kayak konten si jiwae ya. Saya mau game. Nah, anak-anak memasukkan bola ke dalam ember. Siapa yang bisa masuk dikasih uang. Oke. Kita coba ya. Oke cuy, nah iki. Nah, saiki tak gawe konten ya. Sing iso ngleboke mendatan pisan langsung masuk. Ngono ta? Tak edit 10.000. Wah, ya. Ayo pisan terus langsung mlebu ngono ya. Sak pendatan lho. Ayo. Urut siji. Ora ngono, dindatke. Dindatke siji. Bil langsung mlebu. Ayo. Wes. Ting. Raisa, ayo. Pirang kesempatan iki? Telu ya. Telung kesempatan masuk. Ayo. Ya. Ayo gentenan, ping telu pokoknya. Ora ana ya wes. Ah, keren sih deh. Ayo, panen peng telu inggo. Ah, ralu bu. Ayo, gentenan sama. Pint, ya. Ah, metu deh. Ayo, aja banter. Ting, ah, rakenal. Ayo. Pisan, ting. Ora masuk. Ayo. Ayo. 10.000. Oke. Kurang pisan. Bismillah. Aduh, kasih ji. Ting. Eh Raisa. Yo. Pisan gas. Ralu. Ayo, pisan gas. Alah, is gagal. Ayo. Piye iki? Rana. Nah, ayo. Yo, pisan kas. Saiki putaran terakhir ya, terakhir. Ngutur aku mulai. Yo, siji, loro, telu, yo. Ayo. Dindatke pisan wae. Nah, dindatke. Ting. Lah. Ayo iki. Aduh, yes. Yo, terserah mendatan ping pira sik penting mlebu ember. Yo. Ah, ra mlebu. Yo. Ayo. Lah kok minggir rene. Ayo. Ayo. Ting. Nah, masuk sip. Untuk 10.000 lumayan. Berhasil kah? Ah, ra mlebu. Ayo si jingkas.
Jijing kas. Sik kowe urung ta? Pisan kas. Ora masuk, nya. Nya nggo jajan. Weh, iso mlebu nya nggo jajan. Oke. Usake. Usake seluruh ra itu. Oke, jadi sekarang saya mau makan siang dulu. Mie ayam ya. Mie ayam mungkin aja. Mas, mie ayam. Oke, jadi pakai mie ayam namanya Mas Supri, Mbak Pri cuy. Jebule susah ya nyeles sendok. Nyeles sendok itu susah. Mie ayam. Mie ayam. Lah tak panin dok nang toko lor kono lho mong anu wong juga dhewe nang kandang. Matang, saya mau WA sama Pak Bos dulu. Nanya-nanya tentang bagaimana bagi ini. Dia tidak tahu tentang ini berapa. Jangan lupa mampir ke sini juga. Ini nama sih. Make clear.